Esuk-esuk enak wifi-an. Apa sandine? Karo tak arek iku. Bro, sandine apa? Karo omong bayar kok. Ate mesuki antem iki kon. Aku karo cuk. Wong gerang kok pisui. Nyawa apa wifi? Jelas nyawa lho, mosok wifi. Nah yo apa sandine on bulet ae. Sandine tak? 1 2 3 4 5 6 langsung. Lupakan coy. Kok ngene iki? Kok ira? Taksuhan ID. Loh, iya dah. Yo, tinggal TNC. Yowes, yo langsung tahu. Fatality. Nah yo apa sandine? Tahu tempe. Ono yang bulet. Jangkrik, awas kok nanti gak kena. Apa sandine? Tahu tempe. Apa ini segede? Bisa enggak? Enggak kena lho, blok. Mengapit tuh lilitnya. Terus kasuwe ya tuku. Yang ini iki iso gawe bisa enggak? Kena ya jelas lho, bro. Ya iki rek main download ngono-ngono iku lho. Nolak apa? Naruto maksudnya. Tuh, jelas Naruto ya cilik. Kan nyolong wifi ku ya. Sini, kembali ini sih. Ya wis. Aku tak mau lho. Assalamualaikum. Apes.